miwiti ugi atur pambagya seni tari suryo krido budoyo picel saking Bagung kutha Tulungagung pangarsane Bapak Roni Sutomo asung panglipur pring para miyarsi ngaluri seni budaya Jawi mugi pinayungan kang maha kuwasa suryo krido budaya tetap jaya selaminya. Suryo krido budaya picil saking Bagung kutha Tulungagung pangarsane Bapak Roni Sutomo asung panglipur mring para miyarsi ngaluri seni budaya Jawi mugi pinayungan kang maha kuwasa suryo krido budaya tetap jaya selaminya. Pas padakno sing ati-ati gara bocah bagus. Ayo yo ayo ayo. Ayo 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 ya oh oh ah ya yo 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 ya yo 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 ya ayo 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 kabur yo oh ya awas awas ayo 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 siji moko siji den prayitna sing ati-ati nduk ayo so
yuk, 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 yuk. Suryo krido budoyo. Iya, iya, iya. Loh. Oh, Yo. Ya. Aus. La la la.
Bagi yang merasa kehilangan anak bernama Tata, bisa diambil di bawah panggung. Monggo indoke sapa ucul samping panggung ya. Kangge ora iki anake. Sulit. suryo, krido, budoyo.
Jod, blok gede-gede jam baik. Tangan, dada saya, tresnaku wesi.
baralune pangasinau bebarengan suwe-suwe aku tresno maraga kelingan ireng manise Mengejalaran perpisahan dipaksa opah-opah wong tuwane tresno ora bisa ilang maraga kelingan ireng manise suryo krido budoyo Elja Pro Audio matur suwun Elja nguk ya ning omahku paralune pangasinau bebarengan suwe-suwe aku tresno maraga kelingan ireng manise Mengejalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuwane tresno ora bisa ilang maraga kelingan ireng manise yuk